powernya Pak. Nah, spill powernya dari bawah, dari bawah. Ini ngangkat speaker sing di 10 ampere. 10 ampere. 10 ampere. Di 5 ampere ini. Oh, 5 ampere. 10 ampere asli era. Asli era. Ya yang bawah handle apa deh yang paling bawah? Yang paling andah nyaplai power speaker apa? Sing di. Orek iki. Sana apa jenenge, Dek? Sana jenenge apa nih? Ora cetho iki. Sana ora cetho. Oh, habisan ya, Dek? Habisan. Habisan. Nah, yang ngerum 500. Iya. Rong jam. Jam. Iki 500 bojone sampe klenger sedina. Hei, nang kene sik, aja lunga sik. Nah. Iki speaker dhewe, Mbah, Mbah. Rakitan dhewe ngono, guys ya. Rakitan. Penggandan kompak ya. Nah, iya. Salam ya. Oke. 10-an apa piro iki? 10-an, 12, 15. Sing dhuwur ke, hai. Nah, ini tuh. Speaker-e napa niku anu, Pak De? Speaker-e. Iki napa iki? Sing bawah. 15 R. ACR. ACR iki. Audek, Audek. Bali. ACR. Terus iki kayak SCW lho. SCW. SCW. Sing ndi, Bung? Iki. Ini Ding, adek nang ngarep son iki lho, Ding. Gak apa-apa. Wah, iki son wis langka iki. Nek boke buatan sendiri, Ding. Iya. Oh, boke buatan sendiri. Setel ora iso, Ding. Setel lagu klasik. Lagu-lagu jadul ya, Bu. Ini kok powernya kayak power zaman dulu toh, Pak. Ini berapa ampere, Pak? Per detik. Powernya, Pak. Nah, spill powernya dari bawah, dari bawah. Oh, bawah iki, Pak. Iki ngangkat speaker sing di 10 ampere. 10 ampere. 10 ampere. Di 5 ampere ini. Oh, 5 ampere. 10 ampere asli era. Asli era. Ya yang bawah handle apa deh yang paling bawah? Yang paling andah nyaplai power speaker apa? Sing di? Speaker 12-an, Pak. Oh, 12-an, Pak. 8? 8. Oh, 8 sak power ya? 4. 4. 1 channel LR. Oh, ya. Ini. Haike. Oh, ya. Oh, sape, sape. 15. 15 in. 15 ini. Oh, ya di atas. Ini yang Oh, 18. Oh, 18. Wah, keren, Lur. Luar biasa. Oh, iya. Dengan Pak sapa iki? Ra ora kenalan iki. Joko Dukun. Oh, Joko Dukun. Yo, siap. Foto sik, foto sik, foto sik. Yes. Mixer-e, mixer-e. Mixer-e baru, Lur. Apa iki? Electro Young. Oh, EJ tak kira EV. EJ. Empat channel. Channel stereo LR iki nggo karaoke iki karaoke apa karo kowe karaoke cak lagu mas sing dangdut klasik ya to apa DJ DJ nggo HP wae Pak nggo HP wae langsung di cekson dulur bersama Pak Joko Joko Horek apa duwe lagu ini kok Pak? Lagu ini kok. Oh, lagu ini kayak. Lagu sing mbok setel cek sono omahe lho, dangdut sing CR ora? Gak, gak CR, gak CR. Iki sepake pirang watt, Mbah? Cek sono terakhir guna aku kae lho. Sedang setel saya sing selak dan pelawat. 100 watt gak jeglek ya? Jeglek. Jeglek. Nek digan jeglek berarti. 1300. 1300 ya. Oh, 1300. Oh. Jackson dulur.